Matur lewat guyon maton monggo tak aturake ana ing tlatah desa Meranak kene monggo. Matur suwun Bapak Narto, matur suwun Bapak Kasturi. Inggih, Matur suwun kanca-kanca penabuh sedaya. Inggih. Sing ngendang iki anyar sirahe kaya cilok saiki. Kuwi ora cilok, Sir. Apa? Bak tau. Mbak Paul semono ki terus isine sepira? Kok akeh temen iki ana apa to, Mbak? Aku ya bingung, Sir. Kok iso kok akeh ngene lho, Sir. Ayo, kok kompak wong semenake do ngerti kene kabeh. Iya. Tapi iki ning tlatah ngendi to, Mbak? Iki ning tlatah Meranak, Sir. Kok aja kakean guyu. Untumu ireng kaya mangan cumi. Iya mau bermaam, Sir. Teko ki uluk salam dhisik sugeng tetepangan. Sugeng tetepangan kula Basir niki adik kula. Kombor Disingkat dadi baskom. Baskom ki ya. Baskom semene terus gadah apa? Gak ada banyu, no, Sir. Teko ki wajike uluk salam dhisik. Oh, salam sik ngono ya. Teko wis ngecipris uluk salam ditonton wong semene akeh. Ya wis aku tak uluk salam. Ya, sik, Sir. aku tak njalamek. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lemes kandhani, lemes mesti. Mbok Den pun maem napa dereng? Dereng, Sir. Kabeh iki ora perkara wis mangan apa durung. Lah terus apa to, Sir? Tergantung amal soleh sing nyapa. Aduh, Sir, aja ngono ta, Sir. Guyu kok kaya gempa. Aja ngono kok amal ibadahe to, Sir. Jajal sing uluk salam basin ku wong semene kabeh jawab kabeh. Alah ra mungkin to, Sir. Ora percaya. Ora percaya. Purwodadi rakutane mbar Iya, Sir. sing dadi bukti lan kasunyatan. Iya wis. Delok. Heeh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tergantung amal soleh sing nyapa. Oh ngono ya, Sir. Tergantung ya, Sir. Delok. Jamaah. Oh jamaah. Alhamdulillah. Sik to, Sir. Apa meneh kowe kok kakean protes? Iki dudu acara pengajian lho, Sir. Apa muni alhamdulillah kuwi kudu ning acara pengajian ta? Lah iya no. Ngene iki ya padha karo ngaji. Ngatur jiwa dandani ati. Iya, Sir. Sing ning omah atine susah ndelok barongan Candramawa dadi seneng. Iya. Sing ning omah atine kepikiran utange akeh. Ning kene lunas, Sir. Ya aja lunas. Lah piye? Ya tetep dibayar. Oh ya bisa. kewajiban ya, Sir. Iya ta ya wong utang ya wajib nyaur. Ya, Sir. Mula ki sing delok ya akeh. Iki kono acarane Sanggar Sabta Krida Budaya, Sir. ingkang kapimpin dening Mas Ardianto. Kang Mas dhewe Mas Ardianto. Penasehatipun sinten, Mbak? Bapak Kasmin. Kae lho Pak Kasmin sing gagah delok lho. Oh nggih. Karo tase Bapak Kasmin. gagah lambene ireng, Nggih. katok ireng, kacamata ireng, Angin apa? kulite ireng. Heeh. Iki bose. Oh, ayo. Tase kuwi dhuwit tok aja sembrono. Lho iya no, Sir. Kowe Kok kok ora duit tok. wis tau ngrasakno es kepal Milo durung? Wis to, Sir. Lah, engko Pak Kasmin ki yo es kepal. Lah aku kok nabi kepal, Sir. Kepal-kepal kok kowe semono gedhe. Lah iya. Ora cukup tangane. Wedi aku to, Sir. Iki ngono acara ekspresi seni kontribusi untuk negeri. Kalau seniman-seniman kayata Sanggar Sabta Krida Budaya, Nggih. iki yo perlu didukung. Lho nggih lho banyak seni lho. Lah. Tari ya kathah lho, Sir. Ning saiki ora trima tari. Heeh. Seni apa wae oleh kumpul dadi siji ning Sanggar Weh, Seni ngono Sabta to. Krida Budaya, kanggo Sir. nguri-nguri. Seni, Sir. Nah, tepuk tangan untuk Sanggar Sabta Krida Budaya. Ngono, dadi bocah saiki ngene iki yo kudu dididik, kudu iso nari. Saka cilik ya, Sir ya. Ben Aja kulino nari. ngono ya, Sir. Aja narine ning TikTok tok ngene. Oh, heeh, Sir. Ngene iki ya kudu iso nari Jawa. Iso nari ya, Sir ya. Apike kaya ular gedhong.
Mula ngono iki warga desa Pranak ya tertib kabeh. Iya, Sir. Ya do ngapresiasi seni kabeh. Ana sing awit esuk mau wis ngenteni. Wis asik. Heeh. Iki barongane kapan to, Mas? Barongane kapan? Ya aku muni itu kan. Yo. Heeh, ya wis nek ono tak delok tarise. Ya aja lali delok ya bakul-bakul sing njaba kae dilarisi. Iya, no, Sir. Heeh, dadi seneng kabeh. Acara dina iki ya nggawa barokah kabeh. Iya, barokah kabeh. Saiki tunjukno ekspresimu. Ekspresi. Dhewe ya nek ra iso nari, wong durung belajar ning sanggar SKB. Iya, sak gedene kok ngene, Sir. Nah, kudune ya isin. Tunjukkan ekspresi. Ya ekspresine nyanyi wae piye. Nyanyi, Sir. Iya. Oh, ngono ta, Sir. Iki kudune iso nyanyi. Ning aja aku tok. Ala aku, Sir. Aku nyanyi ya pengen nyanyi. Oh, ya wis lah. Wis kowe kudu tak bacok jenengmu. Lah piye? Sithik-sithik guyu sithik-sithik. Ya wis tak ora mbuyu, Sir. Nyanyi lagu biyen. Sing piye? Telejai nak jai jatuh. Cak. Wis. Lah aku tak nyaut burine. Isa, Sir. Iso tenang. Ya mbak main sawah, Sir. Kok iso? Kudu iso kok Ya blok wis, iki. ya wis. Ya, wis. Guru jai nak jai jatuh jai ji. Kuntel cari banyak ngopi baju nari siji mbok. Jai nak jai jatuh jai ji. Kuntel cari banyak ngopi baju nari siji. Uwit sawah Godhonge ya sawo mbor. yen moe sawah Oyote mesti sawo. yen bojomu, Sir. Kaya iklan sambung mbor. Asik yen bojomu, Sir. Kaya gendruwo. Telejai nak jai jatuh telejai di. Kuntel cari banyak. Jari siji. Jai nak jai jatuh jai ji. Kuntel cari banyak ngopi baju nari siji. Uwit dondong Godhonge ya dondong mbor. yen wit dondong Oyote mesti dondong mbor. yen bojomu, Sir. Ayu moblong-moblong. Yen bojomu, Sir. Kaya sundel bolong. Telejai nak jai telejai di. Kuntul jari banyak ngopi baju nari siji. Jai nak jai jatuh jai ji. Kuntul jari banyak ngopi baju nari siji. Apa nek tak layani pokoke. Uwit salah Godhonge ya salah mbor. yen boe salah Oyote mesti salah. yen bojomu, Sir. Ayu pinter macak mbor. Yen bojomu, Sir. Kaya kuntilanak. Apa to piye-piye? Masa aku sing nyalek kabeh to, Sir. Lah wong gatunge mburine ngono kok ya. Kon ngeki apa meneh sing arep wis tak nggo kok. Lah bojomu kaya kuntilanak ya ora apa-apa. Kok rupamu ya kaya gendon. Uwit dipir Lah kok ora nganggo nada iki. Kok terus nesu kowe. Nganggo nada to wis diter sing semangat. wis ora ngajen-ajenan. Wah, aku sing elek terus. Kok nesu tak iki, Pak. Sing apik. Uwit dipir Godhonge ya cipir mbor. yen boe cipir Oyote mesti cipir. yen bojomu, Sir. Ayu pinter mikir mbor. Yen bojoku, Sir. Kaya mak lampir. Apa meneh terjadi? Aku ora tau bener ngono rumangsamu. Mau wis dibaleni kaya cewek elek meneh yo. Lah gatunge kuwi kok kon golekno apa meneh? Wis masa nyanyi-nyanyinan. Lah apa? Bojoku kok kaya setan kabeh, Pak, Sir. Lah jen istana hantu kok kowe iki. Mulane sesuk ki macak sing ganteng. Wong tari itu ganteng kabeh rupamu kaya sapi arep dibeleh. Guyu yo mewek, meneng yo mewek, piye terupane. Kowe iki nudono kasektianmu bocah cilik-cilik iki ben terhibur. Oh, ngono to, Sir. Iya. Lah nek ngibur sing tuwa-tuwa ya kanggo apa? Minggu nek anake sunat baru nanggap. Oh, ngono ya, Sir. Sing mburi guyune banter ki nanggap ora. Mestine, Pak, Sir.
Utamane sing itu lho sing baju kuning ku Mbak. Hah, Heeh. guyune kaya ngempit kodhok. Lah iya ngono kuwi kan kuk. Iya, aku Piye? lah ya Lho, kuwi ki anake sunat. muta-muta lho ki kan ya. Sunat, kepengin ditanggapi Candramawa, Iya, bisa menghubungi Mas Ardi Sanggar Sabta Krida Budaya. Pokoke Candramawa ki murah meriah tumpah, hiburane kathah, penonton bunga suguhane berat, sing nangkap enggal-enggal munggah Mekah, Medina. Amin Allahumma. Diaturke kagem Bapak Lurah. Bapak Lurah dibantu RT RW. Aku mau ngerti apa. Wis dudono Ya kasepianmu. ngono wis tak done kesaktianku sir. Kowe arep main apa? Iya tak bukake sik to sir. Ya, kan sik. Alon-alon kok nek metulone. Aja ngono to Ide, sir. kowe iki ya pasar. Metulone iki kok. Aja muni ulah aku wedi lho sir. Lah manah ngono lho. Tambah manah ya. Lho. Ngono didemek lho ya. Mbok buka sing jenenge penyok iki ana apa sebor ngono piye? Pripun Pak Lurah? Pripun? Sangone. Ujite sik. Siap Pak Lurah. Matur suwun. Iki kan aku tok jarine kowe. Ya wis aku tak rungokno sik. Mas Basir. Kowe kok ketok gemesno. Wajahmu kok kaya bayi ya. Imut-imut Bayi napa? Bayi gorila. Iki tak sangoni sing sijine rasa keki ngono. Lho, Matur suwun Pak Lurah. Matur suwun. Lah aku terus ngaplo sir. Lah salahmu. Lah sing Bela Pak. wadon anak hibur sing meriah sing seneng jarene. Oh siap. Siap Pak Lurah. Siap, nggih. Nggih, matur suwun. Nggih tak Hibur. bukae riyen nggih Pak. Aku. Kandhani acek Pak Lurah sing get-geti kok. Aku ampun get-geti lho Pak. Kowe arep main apa to, Mbok? Iki lho sir aku duwe tabung sir. Tabung. Iya no. Kowe arep dolanan dhewe ngono. Yo ngejak cah siji no sir. Sapa sing wani maju ngewangi kombor? Mbok sakoni apa ora? Samoni no. Tenan apa ora? Sapa sing wani maju ayo ngacung. Ngewangi kombor. Ayo sapa? Luk maju lho. Ayo bocah ganteng-ganteng iki sapa mosok ora ana sing wani? Luk. Ayo Luki wae luki. Yo malah deweti nek kabar iki. Luk. Ayo sapa sing wani kudu sakoni karo kombor. Ayo. Maju tak tambah wae. Sapa ayo? Nenek Ayo. ayo. Kudu disangoni karo kombor, ngewangi nyekel iku tok. Ayo. Luki ki apa? Ayo, naik ngipik emosi. Luk. Loro Maju, dibantu Luk. lagi. Ayo Iki sing syuting kan aku. Ayo sapa sing wani lagi? Maju. Kudu disangoni ayo. Ah, ganteng iki. Sangon kok mohon lagi. Maju le. Wah, kae. Nek iki jelas. Dasar kok. kan kowe. Anakmu nyusul, anak loro ora apa-apa. Ayo. Ah. Sing siji anakmu nyusul, iki anakku yo nyusul. Oh ngono ta sir. Pakmu golek duit kok mbok susul ki piye? Sir sing biru kok koyo aku tenan. Lah iya. Anakmu iki sing iki padha aku iki. Cilik lencir cendhek iki. Takoni jenenge sapa? Tak takonan. Ya. Jenengmu sapa le? Lah pirik kan. Jeneng Bakir. Lah iya. Kok bapirik iki lho. Kuwi rebasan. Lah ya kuwi takon ana to sir. Nancang ganteng jenenge sapa? Munif. Oh, ora Esmoni. Piye to iki? Iso Esmoni iki piye? Sak lanang ki jawabe sing tegas sing banter. Iya. Namanya siapa? Munif. Apa sih? Munif. Esmoni. Jajal kita. Namanya siapa? Pikun. Oh, apa sih? Pikul. Irul. Semene kok kon mikul ki piye? Oh, sir. Ora pikul. Jenenge sapa le? Irul. Lho, ora percaya kowe. Tikus. Kowe iki malah kok ganti-ganti. Lah kula takon ana nang to sir. Terus kok semene ganteng ngene kok ya. Sampun sekolah dereng. Mun. Nek jawab sing banter. Sampun sekolah dereng. Mun. Jenenge sinten? Pikun. Iki jelas. Jelas iki. Mariadi.
Melu joget. Sangoni sik. Kowe wis Sangoni sik iki bagi loro berarti. Dibagi tak betah lho nek sosir. 10.000. Berarti 5.000-an. Nek sekolah sangune pinten? 5.000. Oh, bener kowe yo ngerti ta. Nek sekolah sangune pinten? 10.000. Tombok sing kono kowe. Kok karo mbok pentelengi wedi ngono. Ya kita dibagi kalih nggih. 5.000-an kurang apa cukup? Cukup sing kene. Kurang apa cukup nek kurang ditambahi. Kurang apa cukup? Cukup. Jone sik. Kowe ngerti sing muni kurang sapa? Sapa sih? Ibune kurang. Lumayan kanggo blonjo sesuk. Iya, bapak kemarin ini saya kita sedikit sut. Kurang napa cukup nek cukup wis nek kurang ditambahi meneh. Kurang napa cukup? Kurang. Saiki kurang. Kurang. Ini cukup kok. Kurang napa cukup? Kurang. Kurang. Tambahi meneh. Njaluk Pak Lurah. Ah, Dibagi kalih mangke nggih. 5.000-an nggih. Jajan bareng nggih. Bakule dilarisi kana-kana nggih. Dibagi saka ndi ngono iki? Lah bagine piye saka ndi? lah yo ki mau kan tak tak ini ra iso. Heeh. Ra iso. Lah mangko dijak yo jajan bareng. Nah, ra iso ae yo. Bilang apa? Makasih. Bilang apa? Jago. Sing kene ikhlas. Makasih. Soale nampa. Matur suwun. Ora nyekel kok makasih batine. Ngegas to sih. Kok biasane bodi-bodi ngene iki kok dikorupsi dhewe to. Dibagi nggih. 5.000-an nggih. Ya, dijak jajan bareng. Kok dibayari. Aku bar jajan kok jajan. Ra iso kowe kok dhewe sing kono. Ya wis mengko nemoni dhewe. Mengko diparani net ning kono ya. Sing iki kok tak kekani 10.000. Engko marani Mas Basin nggih. Nah, saiki jan dolanan. Yo. Yo kowe arep main apa? Iki aku duwe apa le jenenge le? Jane ane. Sopo sing muni jane? Iku. Iki jenenge apa? Kain. Kain. Oh, jane. Iki apa nang? Kain. Iki ngono selenggange Segoro Kidul. Kowe kok kon balekno ning Segoro Kidul. Iya. Iki lho, Sir. Apa kuwi, Mbok? Iki warnane apa, Le? Abang. Terus aku duwe iki tabung kosong ya. Pasang nggih. Kosong tenan apa ora? Kosong tenan lho, Sir. Jajal tak lebon iki. Iya. Kosong. Iya, ambil. Kosong. Cekel. Nah, sing iki bagian nyekeli tongkat, sing biru bagian mleboke. Siji sebelah kono. Nah, mepet kono. Sapu tangane lebokno. Sapu tangane leboke kene, Le. Nah, siji loro. Lho, Kainnya. Kainnya lebokno kene. iki lho, Kartu tanganmu ini. sing dileboke kantongmu. Aku sudah hati. Lah iya. Nah, sing iki bagian nogo. Sogok. Sogok nang sing Sogok kan dadi patung lho, Sir. malah ngalamin sogok ala keri tak sogok ala keri Saiki tak kene montro, Sir. mbok ki montro Iya lho. ana montro Tangane ngene lho. Nah, tangane ngene kabeh. Tak kene montro. kon joget to iki Lho iya lho, Sir. ora joget ra dadi Nah, ora dadi kuwi joget. yo jajal montro ni mbok
Trialago Trinogo Sari Triwatino kae Joget. Joget. Tak piro? Orang dojo orang mbok kathok iki. Kowe kok ora joget iki piye? Iya. Kowe bareng ora joget iki malah dadi panggung. Engko gagal iki. Ya wis dihitungi 1 2 3 ya. Yuk kabeh yuk dihitung 1 2 3 ngono ya. Si. Dites sik. Banter apa ora? Si. Lo. Ta. Siap, Bor. Baleni bareng-bareng ki melu bengok. Si. Lo. Ta. Set. Tepuk tangan buat Tombol. Malah gawe kembang barang Tombol. Iki ngono bunga apa? Iki bunga melati sih. Melati kok abang ijo biru kuning-kuning. Iki sistemnya tombol ngene iki. Bunga kayangan iki ngono. Iya. Tepuk tangan buat Tombol. Sampun, matur suwun. Boleh kembali lagi. Oke. Boleh kembali lagi mengko disangoni kalih Mas Basir ngenteni ngono ya. Yo. Nah, tepuk tangan buat yang berani maju. Ini iki lho Sir kesaktianku Sir. Kowe belajar ning ndi ngono kuwi? Lho, ning Gunung Kidul. Golek pesugihan kok belum Ya ora no Sir. iki ngono mbor tak kandhani. Piye Sir? Iki ngono Sanggar Seni Sabta Trida Budaya. Kuwi asline ora trimo nekakno barongan Condromowo. Iya. Wingi wis ngubungi sinden sini sing isih sekolah suarane apik bocah ayu. Ngerti sapa? Sapa? Sinden isih sekolah bocah ayu suarane apik terkenal di TikTok, Instagram, snack video. Iya. Sapa kira-kira? Duh. Aduh. Kok wis bocor sik iki wis dirahasiakan ngerti iki. Oh, masih ngerti Sir. Iki mau muni ken. Heeh, Sir. Aduh mau macak ning kono ngantuk-ngantuk kok. Mana Mas Sir? Kita panggil. Ya wis lanjut Sir. Yuk langsung Mbak Niken Salindri kasih jalan yuk. Kasih musik Mas. Yuk. Mau wis nunggu ning kono ngantuk-ngantuk saiki diundang bendang. Iya. Yuk Mbak Niken Salindri kasih musik Mas Condro. Ayo Bapak keamanan tolong kasih jalannya. Yuk Mbak Niken Salindri. Masih jalan Mas. Masih jalan Mas. Masih jalan ya. Ora ono no yo Mbak. Di. Lah kok malah sing metu iki buta gendruk ini. Lah ya juga kudruke ucul iki Sir. Niken Salindri diundang kok sing metu buta gendruk ini. Gilaan Pak rupane. malah wedi aku Sir. Maning, maning. Pak umpet. Arep nyolong peduse Mbak Kasmin kowe. Wah, Bodoh. Ki ana mik tak takonane. Aku ki mau ngundang Nduk Niken Salindri kok sing metu malah Niken Sledri ngene iki piye? Jadi iki piye to, Mas? Suarane kayak jero tempolong. Kak Allah. Ini Salindri ini kita. Ya ora Niken Salindri ayu kok. Iki bentuke koyo katen bak ngene kok. Ini mau balikin ora teko rene. Lho lah kenapa? Lah aku diwakilke. Ana job liya sibuk. Heeh. Diwakilno awakmu. Iya. Kon ngibur ning kene. Heeh. Ya mending bar bae acarane. Aku iki to, Mas. Wis dandal ayu-ayu ning salon Mas lho, Mas. Ning salon pas. Ngono Sir. Lha perkara ini pedes kabeh. Ya, dandan kok ning salon pas salon.
angel kandhani. Angger wong cangkeme koyo asbes ngene iki angel. Delon kok pinggir koyo asbes. Salon dudu salon pas. Salon pas kuwi nek salon duwite pas. Salon pas piring salon duwite pas. Ngono. Berarti sinden ra kene kowe iki. Duwite pas-pasan kok. Ngisin-ngisini Pak Lurah kowe iki. Oh iki semene iki hiburane danane pirang-pirang kok duitmu pas. Kono maju teko ki uluk salam kenalan sik jenengmu sapa? Kok ngecipris uluk salam. Uluk salam. Kok malah kaya artis digeting ngene iki. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kone aja akeh-akeh. Ya sing piye ta? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wis. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wis. Sing piye? Suwe-suwe suntik aku iki. Darah tinggi iki ngene iki. Sing bener. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hup. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Angel kandhane iki piye? Tak marahane sih. Ayo angel kowe. Bece, yo. Parano kowe. Yo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alah wis sudah. Piye to carane ngomong iki piye? Lah sing piye to, Mas? Piye yo, Bro? Assalamualaikum. Kayak Pak Lurah nek pas sambutan ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, iki lho, sing marai bablas ki anjen iki. Nek ora dicakep ngene iki ya bablas. Aku wis nang ngono aku maju berkaos. Lah aku Lah wong lambemu bablas terus kok. lah marai ra bener ra. Wis ora usah salam-salaman ora genah karo Lah sing sing. piye? Wis langsung perkenalan nami kula. Sing luwes. Nami kula. Bisa kanggo iku akeh-akeh. Lah sing piye? Kepangaken nami kula sapa jenengmu sebut. Kepangaken nami kula. Lah sing piye ta? Kanggo iku iki puterane ancen iki. Ya jaluni. Assalamualaikum. Lah kok metu. Kok metu kodame malah. Lah Kakean iki tak cilikno sik wis. Rupane malah kaya truwelu. Wis normal iki. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Nami kula Semilik Kiti. Heh. Silet mimpi. Ya Allah, Semilik Kiti. Oh, si milik Kiti. Tepuk tangan buat si milik Kiti. Alah, ora usah ngono barang. Lah sing piye to? Kaya ayu-ayu biasa. Biasa. Mbah mana? Kuwi iso apa wae. Sindek iki kudu iso nyanyi, iso joget. Nyanyi iso. Lah nanya iso ta Mas? Aku iso kabeh serba lho. Iso kabeh. Iso menek, Mene apa kuwi? iso nyanyi, Terus iso maca, iso menek kendeng. kuwi iki sindek apa tukang bangunan. Hah? Nyanyi wae. Iso. Iso nyanyi. Iso. Tapi aku request lagu. Apa wi? Lagu ini biasanya. Ya. Nyanyi lagu Cucu Cahyati. Sing piye? Judulnya Penonton. Iso ora kowe? Penonton. Ta ya. Cucu Cahyati penonton. Pertama piye? Lah piye kok jare isonan kok malah takon. Cucu Cahyati judulnya Penonton iso ora kowe? Iso. Piye, Cuk? Asline piye to? Lho malah takon. Kowe iki janjane iso apa ora malah takon kancane. Iso nyanyi Cucu Cahyati lagune judulnya Penonton iso apa ora? Iso. Piye jajal? Oh iya, Penonton. bener siap. Lah sing piye to? Tak persembahkan sih. Baik, inilah tak kasih artis dari kota Jawa Timur. Penyanyi yang tidak usumnya manusia. Aku ngomong sama manusia. Aku ki manusia lho, Mas. Oh iya, keliru sih, ora apa-apa karo kanca dhewe. Baik. Tak kasih satu lagu dari penyanyi yang sudah tidak asing lagi masuk TV acara patroli. Alay awak lebih lho, Mas. Lah, sing wedi kok malah kowe. Ini dia ada
2, 3. Seger nggih mbok dhewe. Liyane ra ana sing ngombeni, wis sing ngombeni dhewe. Matur suwun ya Mas. Kamu cakep deh. Wah, hati-hati Gon. Wingi ana dagelan diambu kok kaya ngene iki. Wah, saking gantengnya Mas. Sesuke tetanus. Petanes mana cakep lele. Tetanus jare. Tetanus kok tetanus ki apa? Penonton. Hei. Aku kowe kan nyanyi saire mau apa rasa nganggo musik jajal saire sebutno indik-indik jajal lho kowe kan ngamuk diombeni jajal nyanyi rasa nganggo musik tak rungokno indik-indik jajal ngene lho penonton aku mohon maaf ngono lho suaraku agak serak-serak bahasa serak kan diombeni to gede nggih mosok serak kok ora diombeni kok yo kowe ngelak piye to saiki piye genah apa ora sing muni ndekne dhewe kok iso sik gentenan neneng apa meneh gentenan gentenan apa kowe nyanyi mbok iki sing nyanyi lah ora kok iso aku iki lho mah kowe nyanyi aku mau bales tak apa wis malah kowe sing ombeni kan mau kowe aku saiki arep dibales iku mesti arep bales iki ayo lagu apa awak penonton iki mau lho liyane lah ya aku iso kok ayo mah Arjun iki wae ya judi lagune Bang ora judi-judian enggak enggak penonton maaf bisa wis aku tenang tak wae iya lho bisa asik arep bales oke lah cepet penonton aku mohon maaf penonton suaraku burine lali aku burine piye lali aku sing nyanyi kowe kok ya awak ya Allah maksudku ngene ceklise lah iya marono kowe iki mau ki tetangga nyanyi heeh ya kok ora tutup ki burine aku lali aku dudu penyanyi dudu sinden ngene lho tak ngarep nah ngarepe eling aku penonton aku mohon maaf ngene ta burine sing lali ngene lho suaraku ada serak-serak basah wong kok angel dikandani iki piye iya kok sing muni basah serak-serak dhewe nesu iya no wong kok nesu nesu oya mbor cekak mbor kowe lanang apa wedok lanang apa wedok
kowe kare obong-obong tok. Sur Sadono. Kene sing polah tenanan. Kowe iki nyegat, mau nyegat ngene. Iki ora mlayu apa? Malah guyon atone wis napa meneh? Coba malah konek iki piye? Hiburan iki jek akeh, jek ana tari, jek ana eblekan, jek ana barongan. Kuwi sapa meneh? Aduh. Nanggapo dhewe. Ya wis dimainke sing kapungkasan. Soale hiburane jek akeh. Saiki aku arep bagi-bagi karo bocah-bocah. Kira-kira masak bareng-bareng. Dohno bocah-bocah ana isine apa ora? Kosong. Wis mbok tutukno mbor. Sing kono doi. Ana isine apa ora? Ana isine apa ora? Kowe malah kaya angkrok. Saiki masak bareng-bareng hitungan ping 3 tangane jipuk kabeh ning dhuwur iki. Set. 1, 2, 3. Aja diculke, hitungan ping 3 calke rene. 1, 2, 3. Blung. Ning kene aja ning irunge kombor. Jipuk uyah. Uncal kene. Jipuk gula. Uncal kene. Jipuk oli. Masak kok nganggo oli iki ora. Kowe iki tau masak ora terjadi. Ireng kabeh kaya rupamu kok kene. Bahane saiki suwek-suwek. Nah. Masak bareng-bareng nek dadi masakan sing njaluk sapa ngacung? Kene siji tok. Ana njaluk ora? Sing njaluk ngacung. Lu maju lu. Wis mbok suwek-suwek, Mbok. Ben cepet mateng diapakno. Ora nggawa kompor kok diobong piye? Iki wae diobong nek. Cekeli mbor. Nek dadi masakan mengko sing njaluk sapa ngacung, aja royokan. Muga-muga uman kabeh iki acarane dina iki do seneng kabeh, didukung dening Pak Lurah, Sanggar Seni Sabta Krida Budaya, Pak Kasmin, Mas Ardi dan warga Desa Meranak semua. Piye, Mbor? Kok ketok angel men to kowe ngobong ngono. Iki tau dadek geni apa ora jajane. Lah, ayo bareng-bareng tangane ngene. Apa nganti entek sik. Mengko nek dadi masakan yo dibagi, nek gagal yo mengko sapa ngerti. Apa Mbor? Nanas. Weh! Ora apa-apa ngono. Dewa kok wedi panas. Weh! Kowe iki. Dokon dhuwur kene. Ben cepet mateng ditutup sing njaluk sapa ngacung. Sing kabeh. Mengko muga-muga cukup. Langit kelap-kelap bumi gonjang gancing. Segara isine piting. Sing dienggo mangan jenenge piring. Sing dienggo masak sego jenenge cething. Nek ndodok pinggir kali jenenge ngik. Sing iki ora dadi iki kok. Aja ngising. Langit kelap-kelap bumi gonjang gancing. Segara isine piting. Sing dienggo mangan jenenge piring. Sing dienggo masak sego jenenge cething. Nek ndodok pinggir kali jenenge ngik. Malah saya banter. Bareng-bareng muni Sabta Krida Budaya muni yes ping 3. Siap? Sabta Krida Budaya. Candramawa. Nek sunatan nanggape apa? Candramawa. Nek kataman nanggape apa? Candramawa. Nek ngantenan nanggape apa? Wong nek suwe ra tanggapan ngono, ngantenan nanggap apa? Con. Itu bareng-bareng pek 3 ceklimeku. Si. Lo. Ta. Set. Kabar engko didung.
Sing entuk ya aja seneng, sing ora entuk ya aja susah. Sapa ngerti ana duwe lara nemu tambane atine susah dadi seneng. Kanggo syarat diucalke memburisik. Saiki diduk bar kuwi diteruske acara liyane, ije ana tari, ije ana barongan, ije ana eblekan. Yuk diduk, Mbor.